Ah!
coplakan. Assalamualaikum. Lu sodro niki lho. Ya. Kowe komentar mangan kayane sodro. Ya. Sini, lah sini. Sodro sekakene mbok kowe. Atiku loro. Ya. Ya aku bolane sodro. Ya. Bapak iki ngeplak. Atiku loro. Ngeplak aku aturan. Iya, aturane. Yeah.
di sini lampune mati gawane aku. Kowe dadi wasit. Siap, aku tak salto dene sisi kanan. Yo. Oke. Thank you.
kene. Oh!
Kakak.
Bener wong ora tau sekolah iku. Koyo sekolah. Ora bapake ora anake duwe to. Dilem kualik drun, so drun.
Momo Lahmo sing mati ora aku gurimu gayeng jan kompak bengi iki rangga budaya sowaning gone desa go Tanjung lho mula awak dhewe tepangan kenalan la iya kono nek tepangan nek kepengin kenalan tak rungone piye entukmu kenalan lho nek aku ya kenalan aku ya apik lho rungokno assalamualaikum dulur-dulur derek nepangaken nami kula Karno asli saka desa Rangga Kecamatan Jaken nggih kula niki Karno tanggane Mas Supadi pedhet kula niki walah leh nana ra usah ngono tepangan ra pantes ra lucu mbok pamer dulur kene. Nek aku sing tepangan pantes tur lucu dasare bocahe bagus barek gagah lho. Oke. Rungokno. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nderek nepangaken dulur. Nami kula Karmin. Kula tesih Joko lho dulur. Nek cewek mriki kok badhe ngersake kula. La sumangga Karmin asli lho kula niki tesih Joko. La yo le men
Joko ya Joko, ora usah kondo-kondo. Sing baku donga dinunga. Bengi iki awak dhewe rangga budaya katimbalan karo masyarakat go Tanjung kene. Didongakno muga-muga sabubare tasyakuran nanggap rangga budaya muga-muga rejekine diparingi kathah. Barokah malimpah kenong go tuku Tegal lan sawah. Nek turah go munggah kaji Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lho kompak guri ya melu jawab. Dasare rangga budaya anggere ana karna karo karmen jan kompak jan gayeng. Mula awak dhewe ning kene ora usah kesuwen ya njaluk ngapura nek ana kaluputane rangga budaya. Ngene iki ya ora dijarak lho, Min. Ngene iki ora dijarak. Mula awak dhewe nyuwun pamit, nyuwun ngapura, rangga budaya arep neruske lakone. Mula awak dhewe de mlaku-mlaku nonton rangga budaya. Piye to gebyare rangga budaya? Assalamualaikum. Assalamualaikum.